Nalendra ing negara Lokapala jejuluk Sang Prabu Danapati. Ing mangke Sang Prabu Danapati prasasat kaya linalasan otot bebayune tandar bekaringkat kaya wong kelangan kiblat peteng dedet lelimengan candrane Panyaya Surya ingkang ketaweng hima labet denira menggalih kamurkane Kang Rayi Nalendra ing Alengka Diraja Sang Prabu Rahwana ya Sang Prabu Dasamuka. Siang pantaraning dalu batang kendhak Prabu Danapati ngenyong upadi srana murih kamurkaning Sang Dasamuka enggal sirep. Latalah sinuwun jejimat pepunden kula donya praping delahan punapa to darunanipun dene paduka anak Prabu ing Ripalenggan sakmangke nedeng nandhang sungkawa. Nger mbok bilih wonten awrating jejibahan ingkang sinangkul pundak kanan Kang Sarta Kiring keparenga Kang Bapa Begawan Wisnungkara nderek anyangkul nger semanten ugi kula Sang Prabu Kang abdi kepatihan kula pun Patih Banendra arsa cumadong dawuh punapa to Kang abdi nandhang kalepatan menawi wonten kalepatan ingkang kula sandhang swawi kula aturi paring pidana katigasa jangga kula namung arsa ndherek duh sinuwun ya jagat Dewa Bathara ya jagat Panestungkara Yuwang Suksma pangabdi linuwih muga ngayomana mring sagunging para dasih. Bapa Panembahan Begawan Wisnungkara kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak angger. Estunipun mekaten Bapa ingkang dadosaken sungkawaning manah kula labet anggen kula mrihatosaken kamurkanipun kadang kula mudha ing Alengka Diraja Yayi Prabu Rahwana inggih Yayi Dasamuka anggenipun kepengin anglenggahi dampar keprabon Lokapala awit kula inggih sampun nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Rahwana ingkang surasaning tulis Yayi Dasamuka kepengin dados ratu mapan wonten ing nagari Lokapala mriki Bapa
Welatan menawi tetela mekaten Kang Rayi Dasamuka menika badhe milik kalenggahan paduka Angger anak Prabu Danawati. Ger wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Negari Lokapala kedah ditotoi pati, Ger. Dia dor-dorme turun Hanot Sumarah Mrenggosti Dene Sidini Mangutama Panindak ing praja bejo dadi bandara rena repan mring abdi mangke riyin bapa mangke riyin menawi kula boten mekaten Bobo menawi Danawati boten mekaten awit menapa awit kula anggadhahi adeg-adeg tuwin kapribaden piyambak nalaripun kados pundi nggih Yayi Dasamuka kaliyan kula menika sami-sami trah tedhak turunipun Begawan Wisrawa saru dinulu ing kathah kaya apa to surake jagat menawi to kula ngantos Pancakara kaliyan Yayi Dasamuka mung merga rebutan negara pramila bapa negari Lokapala mriki badhe kula pasrahaken dhateng Yayi Dasamuka kemawon Prabu Danawati badhe lengser keprabon niat kula kepengin nglajengaken darmanipun sawargi Kanjeng Rama Panembahan Begawan Wisrawa jumeneng pandhita mapan wonten ing pertapan Deder Penyu menawi Yayi Dasamuka ingkang jumeneng ratu kula ingkang badhe ngamping-ngampingi saking katebian bapa ngayomi saking pertapan Deder Penyu ngiras pantes kula kepengin ngirangi dosa kalepatan kula kaliyan sawargi Kanjeng Rama Panembahan Begawan Wisrawa ladalah nggih lah menawi to mekaten pun bapa inggih boten wantun badhe nyampuri perkawis menika inggih namung kemawon nggih namung kemawon niat becik menika durung karuan ditampa apik kula baleni nggih niat becik menika dereng karuan ditampa apik eling-eling kalian watak wantu lagak lagu lagon lagianipun Kang Rayi pun Dasamuka ingkang rinten dalu tansah ndeder ing watak angkara murka namung kemawon sedaya kula wangsulaken dhateng paduka anak Angger Danawati Kakang Patih Banindra wonten timbalan ingkang adhawuh dosinuwun timbalana abdiku kinasih Ditya Kala tenung goh muka kinen ngadhep ana ngarsaning ingsun
ore soden nalendra yaksa agung kang pawaya tai ladalah kagiat raos sing manah kula sinuwun papareng nimbali dumateng ingkang abdi kula pun Ditya Kala Tenung Goh Muka kula Ditya Kala Tenung Goh Muka nyadong dawuh sinuwun Goh Muka kawula nok-nok wonten timbalan ingkang adawuh aja dadi rasane atimu marmo sira sun timbali ana ngarsaning sun pranyata iki ana kewajiban ingkang wigati kang kudu sira tindakake Goh Muka kawula nok-nok menawi paduka Sang Prabu Danapati ingkang kepareng paring kapitadosan dhumateng Goh Muka senadyan to alit sakit ageng dumugi pecah tamtu badhe kula estokaken lho Goh Muka kula sinuwun sira aja wedi kangelan sira ndak utus lumarapo ana negara Ngalengkadiraja lumarapo ana negara Ngalengkadiraja Nawala iki aturna marang ngarsaning Yayi Dasamuka mung wae Goh Muka mung wae wanti-wanti piwelingku Nawala iki yen ora tinampa dening Yayi Rahwana-raja pribadi aja pisan-pisan Nawala iki ndok aturake nuwun inggih prastawa dawuh pangandika paduka sinuwun ingkang abdi kula pun Goh Muka daya nyuwun pamit sarta nyuwun tambahing berkah pangestu bidal dinten menika lho Goh Muka iya lelungsen ndak bebakali kakang Patih Banendra kawula wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun amiji kula pun Patih Banendra aja negake lakune Goh Muka awat-awat ana lakune nganti tekan tepis piringe negara Lokapala kantinen Wadyabala Lokapala sak cukupe nanging aja nganti ngawis tarani nuwun inggih ngestaken dawuh kalilan nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu sinuwun nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga sembada kang jinangka Basuki kang kaesti rahayu kang tinemu Ah
jelanganira sang nar pati lampah hira alon ginarabak padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luwih payungana marang kayuwananing sun ya bandaku ya donyaku. Adikku sing tak tresnani Kumbakarna. Ana dawuhmu apa Koko Prabu? Amiji kadangmu ing panglebur gangsa aku Kumbakarna. Sarbakenaka, ana dawuhmu apa Kanjeng Koko Prabu? Gunawan, nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Koko Prabu kepareng nimbali kang rayi kula pun Gunawan Wibisana. Manpatih Prahasta paman. Wonten timbalan ingkang adhawuh nggir anak Prabu Amiji ing kepatihan kula pun Prahasta. Marmane kabeh ndak timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake ora ana liya ana pasewakan agung iki panjenenganing sun lagi duweni gegayuhan
Prabu Dasamuka lagi duweni pepinginan, Prabu Rahwana-raja lagi duweni gegayuhan. Apa sing dadi gegayuhanku? Gegayuhanku ora ana liya ya kuwi Prabu Dasamuka kepengin ngelar jajahan. Rahwana kepengin bakal ngelar jajahan. Kowe kabeh padha nayukyani apa ora yen to panjenengan ingsun jumeneng ratu amba jajane akeh para raja Narpati sing teluk tumungkul klawan Prabu Dasamuka. Kakang Kumbakarna piye? Aku nderek mangayu bagya Kakang. Awit saka niyate Koko Prabu anggone bakal ngelar jajahan. Mung wae Koko Prabu. Senadyan to akeh para raja Narpati sing padha teluk tumungkul marang negara Ngalengka iki, sak bisa-bisa aja nganti ginebak sarana peperangan. Awit apa? Awit para raja Narpati kabeh kuwi padha gandrung kelawan tembung kerukunan, gandrung kelawan tembung kautaman. Yen kaya ngono kuwi mung lagi gampang diucapake ana ing pangucap. Karepe Kumbakarna, karepmu para raja lan Narpati emoh perang, emoh aduta sing balung uleting kulit, merga gandrung karo tembung rukun, gandrung karo tembung kautaman. Rak ngono to mau? Iya, Kakang. Tumrape Dasamuka Kumbakarna. Tumrape Dasamuka kaya ngono kuwi jenenge ora perwira. Ora perwira, ora kondang, ora kuncara. Kuncaraning ratu. Kuncaraning ratu kuwi tumrape Dasamuka, ratu sing amba jajane ngelar jajahan kanthi cara adu ta sing balung uleting kulit. Maju ketok dadane, mundur ketok gigire. Lanang ki ngono kuwi. Lanang ki wani perang, lanang iki wani didu, lanang ki wani ditandingke. Kuwi jenenge bocah lanang. Ora malah ketoke apik ning ngarepe Dasamuka, yen ning mburi ngrasani elek karo Dasamuka. Gawe status misuh-misuh. Lanang cap apa ngono kuwi? Seneng kowe lanangan kaya ngono kuwi. Mestine ora, Kakak. Lah mula kuwi Kusik. Saiki karepe Koko Prabu ngelar jajahan. Banjur negara ngendi sing arep kok bedah, Kakang? Piye? Negara ngendi sing arepe kok gempur, negara ngendi sing arepe kok lebur utawa mbok jajah. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Kumbakarna, piye, Kakang? Ora susah adoh-adoh. Ora susah adoh-adoh. Sing bakal tak bedah ya kuwi negara Lokapala. Negara Lokapala sing arep tak arah ya tak bedah Kumbakarna. Permara mangos somyo ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakum. Risang Ganda Mastrat Mojo leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Humya samara wayahanto. Blue. Sing arepe kok bedah negara Lokapala. Iya, Kakang. Apa Kakang lali? Apa Kakang ora eling? Yen negara Lokapala kuwi ratune Kakang Prabu Danapati. Kakang Danapati kuwi isih waris, Kakang Danapati kuwi isih kulit daging dhewe. Ora susah kok kandhani Dasamuka wis ngerti, Dasamuka wis mudeng, Dasamuka wis sumurut. Danapati kuwi isih kakangku dhewe. Sedulur tunggal Rama seje ibu,
padha-padha trah sang wis rawa. Tah apa sebabe Kumbakarna? Apa to sebabe Dasamuka kepengin ngelar jajahan nglengser ke prabone Kakang Danapati sebab manut saka pangrasane Dasamuka wiwit jaman kepungkur nganti tekan dina iki Kakang Danapati anggone dadi ratu kuwi babar blas ora ana undak-undakane. Negarane ya mung kaya ngono kuwi terus kawulane ora kepikir. Sing dipikir mung buru kesenengane pribadi. Apa kaya ngono kuwi kudangane wong tuwa biyen? Mula ketimbang dadi kembang pocapan nyenyepet mripat gatel kupinge Dasamuka krungu rerasane para raja yang Narpati yen to Kakang Danapati wis ora bisa ngayomi para kawulane. Kon mudhun, kon leren. Danapati kon lengser anggone dadi ratu negara Lokapala. Karben negara Lokapala ratune Dasamuka. Wah, atal. Leng-lenging griya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen tantu lusa yen tantulusa mengko sang Hyang Utama Kakang apa ora saru dinulu ing atase Kakang Rahwana-raja wis duwe kamukten negara Ngalengka kurang gedhe apa kurang jembar apa kurang wibawa sing kepiye nanging sebabe apa Kakang Prabu isih milik kelawan negarane liyan apa maneh kuwi negarane sedulurmu dhewe eling ya Kakang eling urip ana alam donya kuwi mung sepisan urip aja mung kanggo gelar angkara murka gambleh cangkemmu kowe mejang kaya dalang nuturi kaya kiai aja to diapurmu 100 pendhita 100 ulama klumpuk nokon mejang ning karepe Dasamuka ora bakal tak gubris wong sing wigati Dasamuka kepengin jongkeng palenggahan negara Lokapala kanthi cara ta sing balung uleting kulit rikala semono aku wis utusan rikala semono aku wis utusan rikala semono Prabu Dasamuka wis kongkonan ngaturake nawala ngaturke wujute kintaka marang negara Lokapala mung kari ngenteni Dasamuka mung kari nunggu piye pangsulane Kakang Danapati mangya barat gating praja kapuryan kusuna urip ora sangrek ing ukara karana tanpa paluti lar silas putri
tata kadiwisaya Gendriyak sasara maruta pawana bana margana samirana lan warahayang Amit pasang Kalimantabik sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang sinuwun kula ingkang sowan paduka sinuwun kawula nok-nok-non ora pangling ndak wes padhake iki kaya buta lokapala kawula nok-nok-non nggih nderek sudi amastani kula pun ditya kala tenung goh muka padha becik sak kamu goh muka inggih awit kasembuh berkah pangestu paduka sinuwun raharja pisawanan kula boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu mugi kunjuka sahandap pepada paduka sinuwun lah dalah ya iya to ya pangabektimu wis ndak tampa gawe lega gambira tias ingsun goh muka sakwise satata anggonmu lenggah sakwise satata anggonmu sowan Yayi Prabu Dasa Muka pun kakang Sri Gena Supaten pakalambi murka dimenepi solas pari gonira denar mati obat pemarang lan aku prajaku lokapala sun pasrahke marang Kyai tanpa jalo blesan borongke marang sira wah goblok Otomon tamir kina tapu koyaya sinipi Dodo bang mawi ngolengis Medot patoning lati Kesmalaning lak-laketing jagat Belah-belah bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana oh muka Kula wonten dawuh kowe ngerti surasane isine layang iki apa ora Ratu Gustimu tak tantang melek-melekan tak
jaluk negarane Lokapala, lah kok malah diwulungke. Cetok lamun ratu Gustimu ki jireh getih wedi mati. Ratu negarane jaluk diwulungke jane ratu cap apa? Mestine kudu direwang nganggo pecahing dodo. Tiga sing jonggo utaing ludira. Negara diwenehke glundung semprong. Babar pisan ora duweni kewanen. Lah kaya ngono ku kok arep ngayomi kawulane. Apa ya diwedeni karo kawulane? Wis, saiki kowe bali yo. Saiki kowe dek minggato. Kowe bali yo nang negara Lokapala. Matur ratu Gustimu Prabu Danapati. Yen Kakang Danapati ditantang lawan Prabu Dasamuka. Kakang Danapati ngejak cara kasar apa cara alus, Dasamuka wis samapta ing gati sawigoing diri. Santet-santetan aku ya manut. Tenung-tenungan aku ya gelem. Ayo, yali yo kowe. Sepet nyang raimu aku. Nanging sinuwun ora usah kanggo nanging. Wonten paribasan, ora usah kanggo paribasan, ra kedu minggat dublak tuh jasmu bongko. Akan oh, ah. Kumbakarna, sejatine kakangmu Dasamuka tumindak kaya mengkene iki babar pisan. Babar pisan aku ora melek karo negara Lokapala. Gedhe ngalengka timbang Lokapala. Wibawa ngalengka timbang Lokapala. Sumrupa Kumbakarna. Aku kowe Gunawan Sarpakenaka. Aku kowe Gunawan Sarpakenaka kelawan Kakang Danapati kuwi padha trah cedhak turune Sang Wisrawa. Kowe ngerti apa ora? Sebabe Kanjeng Rama Wisrawa isa tumekaning pati biyen. Sidane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa kuwi manjing ana patunon, manjing ana geni murup. Lho, kuwi nak patine jalarane mati ki apa ngerti ora kowe? Pak, yen perkara kuwi aku ora mudeng Kakang. Seksi urip ana. Paman Prahasta, Paman. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan dadi seksi sedane Kanjeng Rama Panembahan Begawan Wisrawa. Nggih. Kula tumut dados seksi, Ger. Mang critake, Man. Ben Kumbakarna Gunawan Sarpakenaka melek matane. Nggih. Laksitaning crita kados mekaten. Laksitaning crita kados mekaten larah-larahe sedane Kang Rama Panembahan Begawan Wisrawa. Kados mekaten critane, Nger.
geger para raja sarta para satriya aglar gumelar hamblabar wonten ing alun-alun nagari Ngalengka. Blabar kawat janget cinencang ajanging sayembara perang ingkang den adani dening Sang Senopati Ngalengka nenggih Risang Jambu Mangli. Sekaring kedaton Ngalengka Dewi Sukesi ingkang dadi kukupane. Para raja satriya samya gumregah gagah jumangkah aning blabar waja kenteng kawat.
Puspitorum asiliring samirana mre Sekar kadung kong ngas gandanyo